saban dina saban bengi. Dudu iit beli maning mimi. Dudu iit gawe manggel ning mimi. Apa maksudnya? Hari sebenarnya mami apa mulane iit nangis bae. Iit pusing mi karena pengen nebusi anak mi, pengen nebusi putu mi. Astagfirullahaladzim. Najan mimi gamono de pikiran kusuk. Tapi priwen keadaan mimi semene. Kewurahan mimi mau lemah kayak kanggo panisi rajukul jepal paribasane sikil kangun das-das kanggo sikil lumpangane sikil kene sumap kaya sujen maka jagawe ketuan mimi aja kaya sedih mimi iman saya selawasi. Ya Allah Gusti kabaran teman nasib kita karo anak wis mamlaran kincing dibasahkan nyawel seplak mancelat ninggalin gerobak mimi arpan nagarakan apa wong ayu ning kene ni buri bapak nira wis balik dikit arep utang-utang ning sapa ning kene ya Allah di kana okrek kaya coba glek mene glek kita korban kanda karo sapal mandadan karo sira harapan apa maning tulik mene agak kita kus nangis bae saban dina saban bengi susah bae selawasa saya kene ya Allah Gusti siraku nangis dunia ketuwon rek apa wis mikir nasib ketuwon iya jarega apa sih sira nangis tuh? Hah? Ngetuoni apa? kewurahan yang sira apa bisa nek Iit nangis bae soten Iit pengen nebus anak sing ning rumah sakit cek jarega si nangis sirane nangis soten nang kita keselangkung eman sayang karo putu tapi nyagerakan apa kita ora de apa-apa orang mulane jeni maling-malingane sira wong dosa pogal gawung ku ana renggae ana elinge nutugi temen amarah nafsu sira kiya pugu anak lagi dipikiran nyewot web digelem ditakoni bakal taken makeduhum dewek ora siraku iya kita kalau mau anak bapaknya masih urip mah anak kanggo rundingan kin malah kasapa pak krek niki kene sumlap sujen orang klep yes sakin aja mikiri lakini rasirus langka pikirakan mah putune sira priben akal kokale sira sing dadi wong tua ya kita udah gubuk sekepal semene saumpamane didol butuh bisa balik kita ketelu putih turu ngendi klep iya ya Jun plenak ari wong laratu setemplang malange benak baya Jun ya iya sira klep mene pogok mono buntu kadang-kadang melaku bega arep tiba pogok wis tiba arep ya tiba iya dagah singaran wong blenak wong melaratu ana bae iya kok dingin ngomong-ngomong ari sebenere mantu nirak sebenere mendi oh Jenny iya Mas Jenny ku mendi mangkat ning Jakarta nah terus anaknya makbul kuna sedurunge mangkat nang Jakarta ku pesen ning kita ku pesen apa
Mi titip nok iit sebab iit wetengan wis gede. Saumpama mbu esuk mbu sore lahir kok kabaen ning wong tuane Jeli. Ning endi kono wong tuane? Ning Cilandak Lor. Siralus mana durung? Matakiku glek, sikil ku harapan mana marane besan ku abot. Kok abot pribene? Ai kawruana sirah. Sewaktu Jeni kawin karo iit ku bating, laka besan lanang, laka besan wadon, laka sedulur bating. Ngawinaken ku? Iya. Laka besan lanang, laka sedulur, laka sapa-sapa. Kok bisa nih mengkon si priben? Ya pandemi kawin karo anak kita wong larat ora glek. Mono barangnya mah kudu glek. Ya, ngerti. Masih anak baik manusia sing selalu memandang harta ya Jun ya. Manusia boleh kena dipapak cara alu. Lah saking kita harapan jaluk saran yang sirah priwen gare pendapat tira. Nah, bakal sirah jaluk saran yang kita sakin langkah waktu sing bagus ya langkah dina sing becik jamkin dinakin sirah turut tanah omongane mantu. Bukan bisa lanak nang mantu ya. Dan mantu nira arep makat ning Jakarta kan pesen Mimi Juniah titip rabi kula sing lagi duwe kandungan bukan esuk embo sore ngelairaken langkah biayane tekahak ning wong tua kula ning Cilandak Lor. Nah segera sakin mangkat siramana ning Cilandak turutana omongane mantu siji mengkonon kepindo hitung-hitung bareng kenal nak sira ning besan jare lagi waktu ngawinna laka besan laka sedulur nok iite kedin kesempatan nok dinakin bari weruning mertua durung weruning mertua berarti los Jun mangkata ya tekang kana sira ngomong terang-terangan aja ditutupi maning deng-deng gedang wewalean bae. Assalamualaikum waalaikumsalam tentunya kan konon besan kaget kono sing kanane besan-besan kula ki besan sampean sebab anak sampean ki ngawin anak kula sakine sampai tekang wis duwe anak termasuk sampean wis duwe putu kula duwe putu nglairaken ning rumah sakit besan tuh singkat bae ya teka meneki kula mar pasrah pati jaluk urip ning sampean da putu mah putu kula putune sampean kula mah boro-boro kanggo nebus putu ning rumah sakit kanggo dahar sedinane beda langka kula meneker pasrah sageblug ning sampean tulung tebusan putu ning rumah sakit wis mengkonon bae ya pokok bae jareka bagian itu juga mau sekian eman sayangnya puter balik ning putu. Nah manusia sifat robah Junnya kadang-kadang nutupi amarah nafsu memang laka tuntunge dawuh bukan bae anak elinge kurungus dia putu bukan sayang emaning putu ya wis ayo nok mana nok Nang Cilandak Lor iya kuline numpak apa mis Manado we kumi ya sing kene mono maning lewati kebon tebu mamlaku bayi tuntun dalam kinwe lempeng mana Cimahi oli ku Cimahi 2 1 ne mana ka terus digrugak mana digrugak iya kono mana sira ku apalan temen ya sing kene dalan ki lempeng kono mana oli Cimahi iya lempeng wae ora main karo menggok dalan mana kono bentang sawah dalan kaya awan apa pakin dalan desa iya dalan gede kian sapa jare sira baglek sing weruh iya les yuk mlaku yuk mong mingojek bae mikulan tes tanggal lahiran ora masa yang mlaku glek digelem glek iki glek yo bocah tanggal lahiran kok mlaku sing kene mung Cilandak wah wong priben wis kok glek utang duite glek kanggo kos ngojek motor pira ya sepira besanane glek sanane secukupe wong ojek sing kene tekan Cilandak pira wis langko kita duwe minggu maning meng Cilandak dinakin sirane dedike minggu maning yo kita be utang bae ning warung rokok gak lagi duit kita kijun utang bae siraku maning iya wong butuh mampu utang bu nyelang wong langkat oli priben to di priben iki beli gelem dijak mlaku ning ibu majikan songkosan los paduka saya iya ibu Sena los saya Bapak Darpan iya Bapak Darpan los Bapak Darpan wis pada turu-durung ya kayane madurung busi uwis tulung gak ibu Sena iya tulung iya
Songkosan ngono napa Songkosan sapinten Bu sapinten konon ta. pinten-pinten napane sapira bu sapira kono. Sepinten kepada bae sepira Bu sepira. Ae konon halus ku pinten. Iya, orang bisa bahasa besiken apa siraku. Ora bisa kita sebikin ku Jun. Sebiken mata nira. Sebikin orang ngat. Besiken. Iya besiken. Basan. Oh basan ku mekoten. Iya. Iya ya Jun. Bukan Sena. Ka mene Jun. Darpan tulung gak sapinten bisa pinten. Kun malabas bae mar. Kakak motor kun mah. Siraku matanku. Silo. Iya, selo. Iya. Engko bukan Ya, mene. masih pada melihat beli sih mas saya turu madeng gawe ya. Turu ya pantes daga bengi ingat. Bagian sewu gayamnya. Iya. Iya, nang dedi sewu beli nang. Sapa? Sira. Wara-ora 1000 ora 500 kok telung dina ora duit. Bocah kecil corot-corot dedi beli nang. Aras di duit beli Kun maning wong tukang nyorot, Sira bapak corot. temen kayak kita bukan duit. Ya mending kun mau ora duit ke madangi batur kun. Madangi. Ya iya ku padangi kun mau sedotan ngono. Sedotan apa? Sedotan es. Ya mung sedot ku. Yang tadi jalukeun ning sapa? Langka sapi. Ibu saya ora mene tah. Ora. Wah ya siram laku bae golongan Jun. Ya wis belum laku bu priben ganok iit lah. Iya. Kruyu bae. Ku kapapegel liren. Pegel melaku melayu ngingkring. Heeh. Pegel ngingkring dengking. Surama kaya wedhus wong ngingkring. Ya lu orang gak berduit sih. Kian laku tekang cigerugak ya kok tekang kana bukan ala mobil truk nembu apa melu bae. Kono. Iya tekang Cipunagara kok Cipunagara manane akeh mobil Jun. Oh akan mobil kuning ya Iya angkot anak ku iya di sinuk yuk numpang bae nih motor truk ya. Iya ibu Sena ora menes ya Banget tegelan ya bisa sena ya. iya Yuk gah. los Ya usah. kita nih beli bisa ngaterakan Iya ya bisa ke pegawaian dewe Iya kesuwun ya ayo. los ya bocah arep ketemu karo mertuane ya iya saya los Sehat nang. Ya Allah barakallah. Alhamdulillah. Mas. Iki istri kula, Mak. Kita mamae. Sanes no. Sila pembantu. Sing bener bae baregan nok. Masa anaknya semene mamane semene. Ya kuniku semuanya marah ngomong mengkono. Mama Saling dikenalakan. Yang betet arane. Kula istri Mas Jenny. Ya Allah, Jin. Siraku pinter teman. Ruru rabi ku Jin. Duh, kok sir kayak kenen ayu deh Jin. Kulane wedi Mas. Anak maning beli sih kayak kenen Jin, kanggo reang. Ya lawan anak ya pikir-pikir dingin ningan. Apa sih? Ya pikir-pikir dingin sampai ana mengkonon deh. Ya mending beli untuk memperbaiki keturunan. Oh iya ya, Mang. Iya. Bang Betet. Ya priwena. Sampai ribut kabar ya. Alhamdulillah sehat. Sira. Sing kana jam pira tekan kene waya mene. Oh sing desana Iya, sing di sini. Kun rabine sira wong di asline. Yo suka maju. Wong suka maju. Oh, suka maju tiga ruga. Mama gak sering dolan kono. Tapi Oh sampean sering mana? Kenapa beli mampir? lah ya isi dong mama ngelur bodolan. Oh. Bang Betet. Iya iya. Kan kula wis SMS sampean. Dinakin kula rapat teka. Karo istri kula. Iya. Anda perlu karo mama. Oh, kan perlu bari mama nira. Iya, nanti mama mandi. Anak. Lagi apa wae? Ya biasa kayak rawuh kaji. Oh, biasa lagi meriksani empang lele ikan Iya, ayam. lele alhamdulillah lele tumbone seken gede, Mang. Wis bagus mang prospeknya mang. Iya. Penjualannya lumayan ini. Penjualan lumayan. Dikirim orang tanggung-tanggung. Ning Amerika. Oh iya. Lele jumbo
mama nira nang dikirim ning Amerika malah lagi winginane mah aku bisa dikirim di mana? ning Tiara Payung negara malah winginane mah sampai tekan iwak lelene dikirim ning negara Tarsiwan Taiwan. iya negara Taiwan hari negara Taiwan gak mama pernah kerja di negara Taiwan tetangga di negara Taiwan kan Kerja apa nih kan emang? anu luru bodolan maning mumbade bu ning tangga negarana kan Dengan dia. lamun ning atas akhir kan negara Taiwan nah ning sebelah kanan kan ana negara maning kur kan sigarana negara telepong wan orang Di kamar besok akan guyon ke ai duduk tak duduk duduk ada si sebelah kanan kan negara maning orang ya kun sing gede ku negara pokoke arane Cina iya nah ieu sing tangga sebelah kanan kan arane jare mama makun ku arane ku negara anu negara tembelek wan kudu winginane mama kerja di negara sing cilik-cilik kan sing cilik-ciliknya geding iya kerja di kono kerja apa mana kerja luru bodolan maning luru bodolan mana iya kun ku jare mama marane negara kapi cirit wan indoro keburu si blarat wah Mang Betet ya wah Betet ya papa terus gagian pengen ketemu kuliah perlu langsung terus lawas beli ketemu ya Mang ya lah langsing temen rabi nang bisaan ya lamun je rabi yang kayak kene bisa memperbaiki keturunan Ya kula nemo. alah kalau belum bae mau ke luruana wakat J anak kamu J Mama ku ora salah ta milih pembantuku Mas. Pripun sih Ya luru pembantu cok kayak ngono. biasa padahal si atine baik kok Punku. biasa bapak wong nembe kenal Mang Betet mongkon kadang-kadang sokat kerjani Ada teh tukang guyon ya. tukang guyonan wong Mas. Kula duh kaget. iya awas Kulane gemeter lamun ketemu karo mamaku Mas. Iit ora usah gemeter ora usah wedi mama gobet wonge memang katone galak tapi sih sebenarnya mah atine halus wonge Nanti kamu lihat tas medang biasa dalam koreksi empang bawa tanah kuman Mama ya Mas. ma lu anak tamu bukan siapa sing mau gimana sing tepangakan ya karo siapa bikin istri kula mah an istri nira Kula istri Mas Jenny Mas. iya sing umat apa dah sing umat nggih mah sing suka maju sengaja langsung mene sing aja dolan ning omahe mam iya kula mampir mene anak keperluan anak perlu apa sedurunge kula ungkapaken anak keperluan apa kula mene kula pengen takon ning mama pripun kabare ya jare wong Jakarta mah gaib saja alhamdulillah katanya masih wilujeng sehat kalau ya jati ya mak iya mak non terus terang bae mak kula teka mene arep njaluk tulung ning sampeyan mak jaluk tulung iya mak tulung apa tulung mak ya maksudnya sing ditulungi apa sirana dia kesulitan apa kula kawin karo Iit iya Iit ngandung mak sing Bandung terus ke sing Bandung mendi maning tas Bandung mun Surabaya Iit istri kula ngandung lan kemudian setelah hamil tua nginjak usia 9 bulan kula berpikir kerja di Jakarta iya cuman kula ngomong ning tangga batur ning mimijut bokatan sampai kula masih ning Jakarta itu kerasan ning wulane tolong diupayakan priwen bu priwen setelah kuan itu langsung maju rumah sakit dioperasi mak operasi sesar membutuhkan biaya mak jare mantok 3 juta ya nok ya 5 juta. 5 juta
Tok 5 juta aja mah. Rabi nirang lairakan ning rumah sakit. Gimana? Biayae Telas 5 juta mah. entok 5 juta ya syukur. Hari duwe mah. Mantak iku beli dua mah. Dari entok 5 juta kan beli duwe piye sih. Maksudnya mengkonon mah untuk 5 juta. Cuman anaknya kula putunya sampean waduh mah ayu pisan mah. Pipinya gede kayak sampean mah. Gembleng ditahan di rumah sakit. Ditahan ning rumah sakit. Iya. Ya ora pati-pati ditahan tentunya anak kirane nyolong bukan. Mama mandi sok atan guyong. Masa mau bayi nembe metu jar penyolong. Ya kok sih ditahan-tahan sana apa ditahan? Ditahan ngaku jaminan mah karena biaya sing sejumlah 5 juta naik kulane beli bisa bayar. Mancing di rumah sakit setelah anak kira metu ning alam dunia perlu biaya 5 juta. Kirane durung kuat bayar dadi ditahan. Balik kirane kono. Gimana? Nah terus mereka arepan apa? Arepan jaluk ning mama. Syukur-syukur jaluk mah lamunan beli ya kula utang bagian mah. Lah sing sing gawa mang rumah sakit rencananya siapa? Rencananya Mimi Juni Lo kenapa jaluk emang mama? Orang pati-pati dua rencana dia ke rumah sakit tentu nomor tua nirane duwe bukan kanggo bayar. karena terpaksa sih mah. Emang yang keturunan mungkin berpikir pengen bisa menyelamatkan putun dalam putun lahir sempurna mah. Nah, ya. Mulane sira kudu nurut ning wong tuaku, wong usahaku nang angel, ya. Sira ki boro-boro arepan bayar ning rumah sakit, arepan biayai rabi nira. Beli isin ka sira ki duwe rabi delengen kaya bonteng, ora gelangan, ora kalungan, ora antingan. Batu rira rumah tangga delengen, tahun maning arepan mangkat haji. Karena apa? Nurut karo wong tua. Iya mah. Nalika sengen kula beli nurut ning sampean. Nah. Tapi nyuwun agungnya pangapunten mah. Kula kepepet pisan. Kudu kepriwen kula mah. Eman ning anak. Eman lan sayang ning Sayang ning keturunan. sayang mah. Pengen ditebus metu sing rumah sakit pengen. Pengen mah. Biaya 5 juta kan? Iya mah. Aja maning 5 juta nang 10 juta gak sanggup mama ngupai sirah. Aja utang maning jaluk ka bae. Kadar utang gampang sa bayar itu sirah. Alhamdulillah kesuwun ya mah. Ya. Mung ana sarate. Ana syaratnya pun apa mah? Sarate sirah kira binira ki kudu dipegat. Yang sirah ki selawase tekaning tua gak ki mangsa enak-enak tak molak. Karena apa? Turunane wong melarat, balung cilik, kanggo mekayane angel. Bokat sima dalane rezeki ning manusaku dudu dilang sing kono mah. Bokat masalah rezeki wis diatur ning pangeran mah. Ya diatur ning pangeran. Ya termasuk diatur ning sirah keting coba sirah kira menurut ning mama. Dikawinaken karo wong kene bae. Anakan jero tulis. Mamae sugi, jero tulise sugi. Kan sirah sing atur. Nasi wis tadi bubur mah. Kula wis terlanjur sayang lan tresna ning Iit mah. Jadi Oleh kula maksa maning sampean. aduh, nah angger bae wong tua maning ora kono. Sampean bakal melas beli ning putus sih mah. Kone jare wong kene kuayang temen jare wong Cilandak lor. Kin lamun kin mah lamun anak kira beli tebus priwen rencanane sing pihak rumah sakit. Lamunan sampai anak kula beli tebus ana wong Cina sing arep nebus.
Barang no bocah kok ayu mak. Ditebus nih wong sejen. Ditebus nih wong sejen. Apakah mama tegel mengkonon mak? Kanggo apa sih mah dunya semene akeh anak mungkula siji. Barang anu di rumah sakit ndi? Rumah sakit Ciereng Subang mak. Ya wis. Bakal sira rencana mengkono ya karuan kantor mama dunya pirang-pirang anak mung-munge sira ora. Arep kanggo sapa yen ora kanggo anak. Gimana? Lamun sampai orang ditebus tuh wayang teman isi nening mama. Sekian ka mangkate. Ya iya tuh mak, buru-buru. Iya. Soalnya jare mah sukiki esuk keputusannya mah jam sanga. Iya sekian mangkate yo sira bisa gawa mobil. Alhamdulillah. Yo gawa mobilnya mama dewek bae yo. Jadi bisa mak Ayo. oli mak. Nggih. Angkat. Alhamdulillah ya nok ya. Nusul. Iya. Ayo mak nusul Iya. mak. Angger bae wong tua maning mingkal-mingkal sing sayang apa gayong sira ki. Aduh.